Waduh, cik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang. Salam rahayu tumrap kita beliau. Ingkang kinurmatan Bapak Widodo ugi rencang-rencang ingkang kula tresnani. Sumangga kita aturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Awit saking rahmat lan hidayahipun kita saged kumpul wonten ing papan menika. Para rawuh ingkang kinurmatan. Ing jaman sakmenika media sosial sampun dados peranganing gesang saben dinten. Media sosial saged migunani menawi dipun ginakaken kanthi wicaksana, nanging menawi boten ngati-ngati saged nuwuhaken perkawis kados hoax, pasulayan lan tembung ingkang boten prayogi. Pramila kita kedah mriksa kabeneran pawarta saderengipun dipun sebar, ginakaken basa ingkang sopan saha ngajeni privasi tiyang sanes. Kita saha kedah saged ngendhalike emosi lan mikir rumiyin saderengipun ngirim utawi nyerat komentar. Sepisan kedah tansah mriksa kebenaran pawarta saderengipun dipun sebar. Aja gambil pidatos dumateng pawarta ingkang dereng cetha sumberipun. Kapindho, ginakaken basa ingkang sopan lan santun. Senajan namung lumantar tulisan, tembung kita saged kosok wangsulipun nuwuhaken jiwa. Katelu, boten kenging nyebarake privasi utawi abdipun tiyang sanes. Kita kedah ngajeni hak saha ajining diri tiyang sanes. Saking kaping sekawan, saged migunakaken media sosial kangge bab-bab ingkang migunani, kados dene sinau, promosi karya utawi nyambung paseduluran ingkang positif. Sikap wicaksana punika ateges saged milah lan milih endi ingkang sae lan endi ingkang boten sae. Kita kedah saged ngendhalike diri, boten keseret emosi lan tansah mikir saderengipun tumindak. Para rawuh ingkang kinurmatan, mugi kita sedaya saged dados generasi ingkang pinter teknologi. Nanging mugi luhur budi perketinipun. Aja ngantos teknologi nguasai kita. Nanging kita ingkang kedah saged masani teknologi kanthi wicaksana. Makaten ingkang saged kula aturaken menawi boten kekirangan, kula nyuwun aginipun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini. Oh, jalan dia.